rasaning pameleng muhung minta pituduh jati. Najan tawa semanteng semedine parandene labet saking duh kita ninggalih babaring lampan pringgondani nganti gegantanira kababaring pangangen-angen. Kata sing ketut kaca kinon mepak arka suta tekapira Kresna Parta manahar muji saktinira risanging ujaran wang-wang mas munggar cita. He Gatotkaca ana paran aku nganti ngungun setahun jembleng srendeng marang Lekasira ing atase kowe wis pinitaya dening wong sak negara ya kene kowe tetep rumangsa susah lan kowe kaya wong cubluk cupeting nalar tuning budimu. Mongko kepenak ing laku wong iku yen wis pinercaya dening wong sak praja. Ibarate kowe mung kari lungguh dampar sira tumpang. Nglungguhi klasa gumelar. Nanging kenapa atimu isih ana tandha pitakon. Katitik kowe ora enggal-enggal nglungguhi dampar keprabon Pringgondani. He Gatotkaca. Iya. Anane aku isih rumangsa cilik rasaku merga pirang-pirang bab lelakon sing kawuri tansah nabet ana ing rasaku. Nadyanto negara Pringgondani wis pinasrahake marang aku nanging aku ora gan banjur nampa. Aku ngrumangsani yen to isih cingkranging samubarang. Ngerti yo. Wong dadi ratu iku ora gampang. Ratu iku beda kelawan kawula. Yen kawula wenang ngukur kodrate nanging yen ratu iku duweni jejiban ingkang disampirake ning pundhake. Gatotkaca. Akeh-akehe ana ing alam donya iki wong iku mung ngudi kuncara. Wong iku mung padha ngudi derajat pangkat semat lan kalungguhan. Kena apa ing atase derajat pangkat kawibawan klungguhan lan kamulyan wis kadarbe. Kok kowe ora gan lungguh mongko akeh-akehe wong sing digoleki mung babagan kang ketok mata. Upama ta kowe saguh bakal nyekel negara Pringgondani besuke Pringgondani kok gawa nganggo cara kepiye? Ngerti yo. Sawijining pengayom ya ratu iku kudu duweni watak geni. Apa sebabe kudu duweni watak geni? Iki sing kabeh kudu tak sinau luwih dhisik mergo yen ratu ora kendel lan ora dadak matrapi paukuman. Yekti hukume mengko ora bakal jejeg wibawaning ratu bakal keplorot. Satemah nuwuhake rasa ora adil ingkang tundhane mung diece marang kabeh para durjana ingkang padha culika. Raden, nadyan ratu iku jejeg mrasta durjana ning nek Nayaka sing kejibah njejegake adiling hukum malah ndagangke pangwasa
pidak jempol gedhe kanthuk ngethek serangga nebu sauyun karo maling mbobol kaskayaning negara banjur watak geni sing mulat-mulat iku mau jiwaning ratu apa bisa kanggo mrasta mengko dhisik yen wis saguh dadi ratu kuwi kudu waspada tanpa wigih lan tanpa ringa-ringa geni kuwi tanpa pilih kasih sing wujud apa wae kudu kobong geseng dadi awu semono uga nadyan ta upamane ingkang dadi nayaka pangembating praja mau isih kulawarga dhewe kudu tak patrapi pamisesa apa rabot kowe nindakake adil lan bener sing kaya ngono nadyan ta abot nanging kudu tak tindakake yen to pancen aku mengko saguh dadi ratu aku kudu bisa ngempake katresnan lan kewajiban iku yekti mung kudu mawas siji kang tinuju ya kuwi jejeking adil yen lagi arep mangkat dasare lagi dipercaya mesti guneme ngono kuwi nanging aku ora percaya mengko tekane ngendon mesti padha lali karo ucape mula siji-sijine sing ora percaya kelawan adeking ratu pringgondane mung aku sapa wae sing ora percaya malang-malang tak putung rawe-rawe tak rantasen aku samar pamoring suksma sinuk semaya winah ing asepi
Hong ilaheng awit namastu namasidan sekaring bawana langgeng. Kagiyayo kagiat ulun ingkang nijawantah nggir. Kawula nuwun pukulun Sang Hyang Giripati. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhaping cenila paduka pukulun. Iya. Kaki Gatotkaca ulun tampa karya bungah. Ora liwat pangestu ulun diage tumrapa marang jeneng para kaki. Dhat kapundi pangestu paduka pukulun nandayanana katentreman. Aja kaget asira ya nggir sepisan maneh. Yektine anane ulun ngejawantah merga gedhening gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan ingkang kabeh mau tuwuh saka makartining ciptanira anggonira tansah meleng brata semedi maladining geger pepuyungan para hapsara miwah hapsari reh ning hawa panas ingkang tumanduk junggring salaka sayektine tuwuh pangaribawanira ulun tumedhak ngarca padha mrepeki unggihan kita Kaki Gatotkaca. Ora ana liya reh ning ulun wis uning ngomonggo apa ta ingkang dadi glagat sesungute lalakon ingkang dumadi ana ing Purayagung negara Pringgondani. Kaki yektine ulun rumangsa bongbong lan bungah dinana muda tumaruna ingkang tanceping ciptanira mung tansah mikirake marang nusa bangsa miwah negaranira. Iku kabeh pantes tinulat lan sinudarsana. Akeh-akeh mung padha mburu babagan kadonyan ingkang sarwa owah gisir nanging nyatane jeneng sira Kaki ora mengkono. Ing atase dampar keprabon mung kari nglungguhi wae jeneng para Kaki isih nimbang lan analiti. Ya merga sira rumangsa cubluk cupeting nalar kuranging samubarang iku mau ingkang andadekake bombong bungahing tias ulun. Merga yen tana titah ingkang rumangsa kuranging samubarang iku mertandani lamun ta titah mau titah ingkang pinunjul. Mula Kaki rungokno dahulun sayektine ora ana liya ingkang pantes ngembat negara Pringgondani kejaba mung sira kuluk. Wiwit jejabang tetuka mbiyen sira wis dadi jagoning dewa ngisas angkara murkane Prabu Pracona lan Patih Sekipu. Nganti nalika semana ulun dadekake ratu ana ing Sela Kandawaru Binangun ora ketang amung saumuring jagung wis kelakon. Wondene sakteruse reh ning nyatane sira wis pinitaya dening para pepundhenira Pandhawa lan uga para kawula sak negara Pringgondani. Tampanen woing darmanira ya nggir. Rasing resang nangkung wis meh rina bang-bang wetan sumamburat sumilak koso kabiat sang Hyang Surya pancine wis kagatenjang kumrakuma
Anggraras. Aduh Pukulun, sewu bejo kemayangan kapatedan dawuh paduka Pukulun. Dene paduka sampun kepareng-paring sabda sarta paring pangestu anggen kula badhe Nyakrawati mbau dendra ing negari Pringgondani Pukulun. Iya, Kaki. Ya sejatine waleh-waleh apa? Areh ning wis gedhe labuh labetira tumraping jagat njana loka uga ing kayangan. Mula kang sapa iku Kaki? Sira bakal ulun paringi daya kekuatan supaya sira bangkit dadi songsong pangayoman sejati, nggih. Dewa nyugata marang sureng prang ngudan arum ong ngendan wengawiyat narada ngepalani Jawata Sukamulat ing palagan kayung yen Yayah Kedawan Daru tetiga cacahipun ayam tentrem salebeting manah kula Pukulun. Iya ya nggih. Kang prayitna ngati-ati Gatotkaca. Titi mangsa iki sayektine waleh-waleh apa reh ning nyatane sira pinitaya dening para kawula. Para kawulanira tresnanana. Para kawula kang padha kesrakat surungen kanthi pamcut supaya gumregut lan darbe pertikel nata panguripane kanthi sayek sahabi praya kawula nuwun inggih. Pertikel mau bisa tuwuh saka kawula katindakake dening kawula lan wohe kanggo kabagyaning kawula nuwun inggih. Sira minangka dadi jejering pangayoman wibawaning ratu iku kudu nindakake dharma mangka kang jeneng kewajiban iku sawijining penggawe kang ora dedasar pamrih pribadi nanging makartya kanggo wong akeh ingkang tumuju marang karahayaning bawana kula